bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinambyal atiku loto metes nelesi pipiku pancene ora tresno boyo kondo sing prasaja aja gawe gelak ati aku ora bisa kondeli apa pancen lelakonku yen apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggale gawe gelo ati rasa gelo kembang tresno ilang pro apa pancen pacokan urip iki sliramu natoni atiku ngabotenan lelakon sing tak sangga jebul tresnamu ilang apa pancen wis dinesti sliramu kebaco tak tresnani ning nyatane sliramu ora bisa tantepi anjay ora karo-karuan ngene polane borongan 1.500 sak digereng ngene cahat. Aja mbok apik-apikno mesti nak tak potong dek. Pungkasane tak trimo lelakonku. Najan beri jroning ati. Mugi Gusti paring kesempatan. Luar biasa Mas Subur, sangsaya dalu sangsaya rancak tamune malah kumpul biuk dadi siji mertandakno nek wong kene iki rukun kabeh Mas rukun kabeh ning kene ngono karo kahanan sore-sore tamune wis nglumpuk dadi siji dayoe teko mulane Pak Suwono iki ngantek keselen oleh salaman. Lah perkara apa rek salaman kok kantek keselen iki? Lah salamane beda karo ndek winginane pas biasa ngono kae karo iki kok. Anu karo ndek lebaran bodo. Beda. Omong-omong salaman ya padha ae kok. Beda kandhane Pak Suwono salamane. Oh upamane dadak ya. Wah, iki ndek bodo. Diambung ngene biasane. Diambung. Adat Jawa iki salaman ngene terus jodoh. Ini jodoh. Beda Pak Suwono dina iki. Ana bedane ning endi? Kawit isu tawasi salamane. Plek wis mlebu sak mak gelundeng. Angger matur suwun kok sesama mawon gelundeng.
Maksudnya apa iku kok mlebu sak mak glundeng? Mlakune barange wae beda. Omong-omong mlaku kok beda. Sumpah Pak Suwono mlakune saiki rada kemenyek sithik. Ah omong-omong ono nek dadal mlakune piye Pak Suwono? Biasane mlakune kan Ya. biasa ngene. Iya biasa ya. Saiki beda. Bedane ning ndi, Bor? Rada sayek sithik ngene kabot namplok kok sithik. Ngawur rek kok iso. Lah piye saking akeh wong nyumbang wong kerukunan karo Pak Suwono sak keluarga kok. Ngantek sayek-sayek kemen. Mulai ini apa jenenge Pak Suwono ora rukun karo tangga tepare ora bakal ndadekne ngene iki Mas. Iya, ora bakalan sakmene kei iki tamune. Tamune ora mokal iki apa iki jenenge nyunatne putrane. Heeh. Tanggapna ketoprak ngesti budaya Ngesti saka budaya. Sale. Adoh wes. Adoh to Jawa Timur kono kok. Dalane kok obat nyamuk ya. Hah? Nutur rene, Bang. Apa dalan obat nyamuk iku? Lah piye wong Sherlock bareng di Sherlock Apa? sinyale ora enek jebule mati lampu kene. Angger di Sherlock lah kok morono teko pakem ngono malah. Ya wah ngono. Omong aku kok iso treyo Nek susah sih. alhamdulillah beda karo dhisik. Bedane ning endi nek dhisik? Winginane aku jebuk panjer ning gone Pak Suwono iki Heeh. dalane Dalane apa? ora karu-karuan bareng saiki wah aluse kaya pipine prawan kadane. Boyo ono dalane alus kok pipi perawan. Saking aluse ngantek teko tumpe kono. Heh? Ngantek teko tumpe kono lho. Mone kaya pipine sapa maune? Walah mone kaya apa iki jenenge? Apa? Ora patek rata ngono kok. Patek geluwak karuan parake kok. Saiki alhamdulillah pembangunane luar biasa. Luar biasa dalane alus kabeh. Tenan, mulane kena nggo contoh. Iya. Masyarakat kene karo Bapak Lurah. Heeh, Bapak Lurah. Nek nggo contoh karo lurah-lurah liyane. Contone piye? Kayak pembangunan ini iki dalane diaspal ketok alus. Iya, diaspal ketok alus. Terus apa masjid yo ketok jos. Ketok jos masjid kono Keramik gedhi. digranit dadi Iya. jos. Heeh. Ora beda sampean aku. Kowe pe dadi apa? Oh, aku rencana iki 2017. Wah. Nyalon petinggi, Dik. Hei. Kuwi iku lho nyandak 2017 to ora? Maksudnya ora nyandake piye? Maksude iku lho, maksude iku iki Aku ora tukang melek iki. Bosok cakemem kowe. Maksudnya ngene Mas, aku 2017 insyaallah nyalon petinggi. Wah, potongan kowe kaya Visi lan misiku, Mas. misine apa? Somben aku nek kelakon dadi petinggi 2017. Dalan apa iki sepeda motor tak cor. Bocor. Dalan Ya. ngone kampung-kampung tak cor. Bocor kabeh. Dalan bocah tak cor. Hei. Super. Apa? Kowe ora tau kapok. Maksudnya bocah-bocah sekolah iki lho. Wes ono dalan bocah kok bocor. Trotoar boran dan bocah sekolah ben lancar gone sekolah. Ngono. Mas aku dalane nganu, dalane bocah. Wah, ora dalan bocah sekolah iki lho. Trotoar. Balik desa Balik desa. tak granit. Wah, Kene padha. balik desa iku mbok granit. Pos kampling tak cor, tak Wah. apa iki jenenge tak gawekno sing mewah. Walah pos kampling lho iki. Iso. Pos kampling ngantek mewah Masjid. kondang. Masjid. Tak dol. Duh. Maksudnya tak dol iku perkara kayune wis rapot, tak Heeh. ganti cor, tak ganti granit sing apik. Ngono lho masjid kok Ngawur. didol nganggur. Bang kepong tipis piye? Walah mlepuke. Kok iso Mlepuke subur. elek-elek ketua ketoprak kok iso. Ketua ketoprak ra gek rong jam kok iso. Lho, rok jam piye ta iki? Apa? Wis pirang-pirang tahun awak dhewe iki ngetua ketoprak. Alhamdulillah piyai kene ya wis apal ketoprak ngesti budaya iki Pak Dondi wis roh. Lho wis ora kabeh wong kene iki. Roh to, kulino ndelok streaming kok. Oh iya iya ning YouTube Kuwi. YouTube. Dongakno Pak Suwono. Dongakno. Pak Suwono sak keluarga didongakno muga-muga Iya. pinaringan rezeki kang lumintu. Amin amin. Tebagas warasan. Amin. Gone nyambut gawe muga-muga sangsaya sukses. Amin amin. Ben ora lali nanggap ketoprak ngesti budaya neh. Heeh, Ya ta. Iya ta. Mulane sing sunat ya didongakno. Didongakno sing sunat. Muga-muga dadi anak sing migunani. Turun apa? Marang wong tuwa. Nah, Ngangkat derajate wong tuwa. lah iku lho sing penting kuwi. Iya. Mulane pendidikane anak iku kudune sak ndure wong tuane. Apa? Lho iki ra roh kok. Ana sak dhuwure wong tuane ya ora Goblok sopan. lah nek wong tuane sing penting anake pinter, Dik. Lha kowe kok goblok? Lah ya goblok lah aku tapi anakku lah ya pinter. Ana lek kowe ndek anak pinter kowe. Lho pendidikane anak nek iso sak dhuwure wong tuane. Umpamane Umpamane. Kok wong tuane sekolahane TK. TK. Anake nek iso iki ya SD. Oh iya iya iya. Ya ta? Iya. Sak dhuwure. Umpamane kok
bapake SD. Lah anake ya SMP sak ndure. Oh, isih sak dhuwure ya. Iya, toh. Umpamane kok bapake SMP. Lah anake kudune ya SMA. Oh iya ya. Sak dhuwure sithik. Sak dhuwure sithik. Iya, toh. Umpamane kok wong tuane SMA. Lah anake kudune kuliah, Dik. Kuliah. Walah kuliah. Iya to. Umpamane kok wong tuane kuliah. Lah anake kudune perguruan tinggi S1. Woi, Roh kowe ora tau sekolah kok. S1 iku S1 ki S apa, Bur? Lho, Heh? aja nek S1. Apa? Dikane aku mangan separo kanyeben kok. Umpamane kok wong tuane S1. S1 wong tuane. Wong tuane. Anake menek klopo sing dhuwur ngejlok rayem. S1 S2 iki sing paling dhuwur goblok. Wong dagelan kok nesunan. Kok Wong aja nesu. Mulane apa S1 S2 ngono kae wis ora murid neh. Mahasiswa. Iki yo mudeng ngono barang. Piye to iki? Maha iki dhuwur, siswa iki murid. Dadi murid sing paling dhuwur iki mahasiswa. Ora menek klopo, Mang. Ha. Nek gurune yo beda nek sing ulang. Lah nek sing ulang sapa? Maha guru. Maha iki dhuwur, guru sing tukang ulang. Sing tukang ulang sing paling dhuwur iki jenenge Maha Guru. Wah. Lah nek anu, nek Yamaha. Yamaha bedane karo Yamaha. Lah bedane ning ndi? Nek Yamaha iki diiseni bensin, di starter, dipancal terus ditabrak nang dasem. Aku kok mangkel takok ae. Wong kok iso nesunan ngono iku. Ana piye Yamaha kok mbok takokno rene. Lah padha ae Yamaha mahasiswa mang barang ndara padha iku piye? Ora Yamaha iki sepeda motor. Ora tunggale mahasiswa barang, Mang. Lah Yamaha ya mancal barang iki sepeda motor. Omong apa? Iso penting ngipur. Iya. Nyanyi, ya. Selawatan. Walah. Ora Syutinge puwadange, Bur. apa? Syutinge ning kono iku lho, kulon iku lho. Syuting piye kok lampune Gusti Allah Subhanahu wa taala. Puwadange ngene iki. Nah, ora tok sithik nah. Nah, lonjong ngene sithik ben gak blereng. Iki ketoprake mok ketok separo tok kok. Iya. Mane- Ketok kene tok iku. Mang sing duwe gawe ya omong karo aku. Omonge piye, Bur? Mas Subur nuwun sewu wong ketoprake jenengan pasang ya mok separo tok, ketoke separo tok. Engko bayare ya separo Mas ngono iku. Muni ngono ya. Weh, iki ku kok ono ae kok bayar kok separo. Masalah dibayar separo. Bayar separo ora, Mas? Lho. Lho kok ora masalah maksudnya piye? Ning sing duwe gawe pas wono terus omongi, gak Omong apa-apa, Pak. Heeh. Bayar separo. Ning anakku karo bojoku openi sak matine ya aku ya ngono. Kowe gelem. Kowe gelem bojom diopeni wong. Lah iya kok iso. Lah saiki dibayar separo lah aku sesuk adol apa? Bang Mekar aku dumara terus kok iso. Oh, kamu kok iso. Ayo, nyanyi. Selawatan iso ora? Iso to selawatan ngono ae. Iku selawatan to. Hei, iki ora dangdut lho. Lho, dangdut tapi versi selawatan. Oh, versi selawatan. Iya, iya. Sapa ora? Ya, ayo. Sapira ya. Sapira aja. Walah ya kunci F ta iku. Roh aku, Oh, B ngono ku to? B. Iya, B marane H ya. Kaya roh ae iki. Sapira ya. Meneng ae piye? Ayo. Tak koclok. Maksudnya iki Ya kenapa? Allah. Maksudnya aku mbok kono apa? Duet wong loro, Dik. Aku ora pedhot cangkemku. Aku gak meneng ae. Bar aku terus sampean. Ngono lah aku nek Kok meneng ae. meneng ae koyo patung malah. Tak enteni. Nek aku wis cangkem buka Walah bilang lu dari tadi. Ya gua paham. Aduh. Tapuk sisan malah kok Omong ngamuk iso. Ketoke ganteng kok puwek kok. Iya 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 iya. Pakanane telo terus kok apa marai. Lah bukeki kok iso. Malah kayak barongan. Lah kok mangap tok iki? Lah jare ki bar. Langsung kuwe cangkem mangap.
Aku ora mangap. Yo nganggo swara to, Dik. Nganggo swara. Wis bengok. Iya. Ya ta, sampean melok bengok. Oh iya. Cak gede kok goblok men ta iki. Mesti dikai penjelasan to. Jare kon mangap to. Goblok yo jake akeh. Goblok kok sak 17 kecamatan nggo kabeh. Omonganmu. Ya balen. Aku kok wakel aku. Akrek. Ampune pusing e. Hei, Kubar. Apa? Tangane mambu apa? Sing Mambune kok letong. kayak banci. Mbok anggap banci pe cangkemane pesing. Lah banci kayak mutmainah. Tak tuwapuk. Kuwi ngomot barang serak genah. Cocok teh mbok tuwapuk banter ngono. Kok berak ngono iku maksudnya piye? Jare bengok. Maksudnya nganggo lagu nada. Kaya malah he ngono lho. Oke, Bos. Ayo. Lah ngono lho. Ya ngono iku. Ya ngono iku. Cocok sip. Ya ngono iku. Iya Pur kok. Kenapa? Buanterem iku lho. Lah iya ngono iku. Ngono iku. Seneng atiku akar ki. Sono seneng. Iya. Baleni. Mulane kumpul wong pinter-pinter. Ya baleni. Allahumma sholli wa salim ala iya Sayyidina. Ngono lho. Oh iya. Baleni ya. Baleni. Allahumma sholli wa salim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin. Oke. Abatanna Di bismillahi sholatan daimatan Di bawah milmu biladi nandur klopo ning pinggir kali. Aku piye Pur? Iya. Tak dongakno Pak Suwono. Oh iya. Rezeki ngono lho. Ya baleni. Nandur klopo ning pinggir kali. Tak dongakno Pak Sapa Pak? Suwono banyak rezeki. Nandur klopo ning pinggir sawah. Tak dongakno Pak Suwono muga barokah. Nandur klopo ning pinggir galeng. Pak Suwono piyayine pancen ganteng. Sip. Oke. Sapa ngerti kok dimboi? Ibu ya apa, Bur? Dimboi keprodasi. Masa tak lanjut, dimboi dhuwit kok. Masa aku ndak ngono iku. Bacute, Bacute piye? repe. Heeh. Nane nano nano. Nane nano. Nane nano nanane nano. Nane nunu nono. Iya, nunuke sapa kok iso? Nunuke bojone Pak Suwono. Ngawur kok iso. Awak. Nunuke lara, sapine. Ya masih nunuke sapine Pak Suwono mangke. Nah, mangan tah. Sepira ya mangke? Lali aku. Sepira? Nano. Nane nano. Repe malu repe. Repe. Heeh. Mangan lontong, Bang. Mangan nano.
Tuku tahu lah lontong sate. Kata-kata itu. Lontong tahu lah lontong sate. Lontong tahu ala lontong sate. Ayo padha didongane. Kabeh mriki wargane. Muga-muga akeh barokahe. Muga-muga akeh barokahe. Asik pinter sih. Ra ketek ra cocok nadale. Iya. Rodok lali. Ayo. Seliyane Iku ya aja neh iki. aja. Heh? Aja iku Liyane. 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 Nanani nano nano nano. Nanani nane none nono. Bisa ya? Ya. Ya Nabi salam alaika. Ya. Ya, kendangnya main. Ya Nabi salam Alaika. Ya Rasul salam Alaika. Ya Habib salam Alaika. Sholawatullah Alaika. Bapak Ibu Alaika. Bapak Ibu Alaika Alaika gendul manjlok kono kok iso Batutane piye? Ibu ayo dihormati ngono lho Kowe ngono pas aku mau alaika tok. Bapak Ibu Ayo dihormati. yatim piatu Ayo disantuni. rondo enom Ayo diopeni. rondo tuwek Ayo dipateni. kok kere ku Ada apa? enom tuwek iki diopeni aja kok dipateni Subuh rondo 2025 aku nom-nom. iku janda pirang iku Lapo golek rondo sing tuwa. ya sing tuwa ya diopeni sing lanang ya diopeni Aja diopeni. Apa? Ngentekno balsem. kemis lagi Ayo sinau ngaji. ngangkong tas Isine popok bayi. kitab suci dik kitab suci kok popok bayi Lah kok ndingi ra bojo kok nggo popok bayi. salah kleru Kleru. ngawur ae kok iso Tak kira. kemis lagi Ayo sinau ngaji. ngangklong tas Isine kitab suci. golek tuku ilmu kone Mbah Yai Yen nanti dinggo nyolong sapi. rene engko tak idoni matamu Lha apa? golek ilmu go sangu mati Lah iya nek ra sangu mati nek ra tuku sapi sik sampe tuku sapa? dina jemuah Ayo berjamaah mlaku bareng karo wong berah, wadep mulon karo gelar sajadah. bareng ruko Regadak kathok bentah. kere kok iso Lah kathok wis metet ya ora. selawatan mbok angel men kok iki Kowe kok ono nyanyi nyanyi apa iki? nyanyi iki ana entuk bayaran Mas Oh. iki tenan golek karyawan akeh iki sing iso nyanyi ditampa ning pabrik sepatu Ngawur ono persyarate nganggo kakang iki aku ora ora ketompo. usah saiki nganggo apa iki jenenge lagu tok iso nyanyi ditampa Kowe aja mlepuk lho, Bos. sepatu kulit iku lho kulit kacang Omonganmu kok. Iki apa jenenge persyarate penting iso nyanyi untuk bayaran. iso Lah kok gampang meneh, Cak? gampang sing penting ancam mudeng ngono ae lho Lah kok Lah kok ndiki nggo persyaratan ning Rembang kok ora ora ketompo. usah ada Mbah Dukun iki lho lagune alam Oh, lagune alam. Iso ta? Iso. sedang ngobatin pasiennya Iya. malah kayak jarang iki Lah ngono. konon katanya sakitnya karena diguna-guna Asik. sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra Oke. dengan segelas air lalu pasang disembur brus Iku bayaran. bayaran Bayarane piro? Mau aku nek sithik mau ber. iki meleh ngono apa warisane gone Mbah Dukun dadine kok agar brus tercep ngono rasane Heh? Berarti iki suwuk. iya Ya isa. Mbah Dukun ayo Ada Mbah Dukun sedang ngobati pasien. pasiennya pasiennya kok pasiem Lah pasiennya jenenge pasien. oh iya pasiennya Oke. Adam sepiro? Mbah Dukun Ada Mbah Dukun sedang ngobati pasien.
pasinya. Konon katanya sakit karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut badukun baca mantra dengan air segelas lalu pasien disembur. Lagi kowe iki kene. Lagi ora ana udan arek teles kabeh. Teles kabeh ora ana udan untu bosok ngono. Lah buktine iku kowe lho teles kabeh ngono. Mlebu irung cah. Sak umbel-umbel. Kowe iki mau nyambut gawe apa? Lah dalah. Lha iki lho menungso ta apa cah? Lah wis ketok nek iki mono menungso ngono kok. Mbahe iku lho wis ngerti. Umume wong mergawe iku lah ya apa jenenge ngumume kanca-kancane. Kowe mergawe ora gelem ngadeg kok. Lah aku iki wis ngadeg. Lah ancene sikilku ndek kok. Lah mosok ana wong sak motor sak meter kotor. Apa, Pak? Wah, yo, mosok kowe ganteng. Kowe ndungu kowe. Iki ndungu kowe mbahku lho. Ngeloke aku ganteng, kowe ndungu. Oleh wedakne sotik guet. Lah kowe gak isin nek arani aku ganteng. Ayo. Ya. Kowe ketoke kok kesusahan. Ya aku pancene ya susah wong. Rong dina aku ora nyambut gawe. Kowe mesti ora nyekel duit kowe. Ya belas iki aku arep ngebon karo subur iki mau. Wis to, melu aku penak. Mergawe. Mergawe apa? Alah mergawe ning pabrik lho, Dek. Iku mergawe ning pabrik iku ya nganggo ijazah aku ora ndek ijazah. Ora usah. Lho nganggo apa? Persyaratan anggere kowe iso nyanyi sak lagune wis bayaran 7 juta. Nyanyi? Iya to. Aku ya nyanyi ya ora iso kok. Alah, tak warai nyanyi. Ya saiki warai seno. Kowe anggere iso nyanyi sitok iki lho. Ya piye? 7 juta, Dek. 7 juta kok. Nyanyi kok 7 juta ya. Ada mbah dukun sedang ngobati pasiennya. Konon katanya sakit karena diguna-guna. Ya penak tenan. Sambil komat kamit mulut badukun baca mantra dengan air segelas lalu pasien disembur. Ya oke. Iki? Iya. Iki 7 juta. 7 juta tak genepi 10 juta agar disembur brus. Sing mari brus iki tambah 3 juta. 3 juta dadi 10. Iya. Langsung nyanyi. Nyanyi saiki. Tak jipokno bayarane, langsung bayaran. Saiki. Iya ya, Dek. Ada batu. Keduren. Ada batu. Iya. Oke. Ada badukun sedang ngobati pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Lalu ambil air oleh rambutnya lagi. Lalu ke kelas disembur. Bros! Lalu air segelas brus. Iki jare iso nyanyi ta ora? Nyanyi aku kebulet iki mau. Nyanyi kata-katanya boleh. Ya leh piye? Ana zaman Jawa. Ape bongkok. Kere kok iso napa-napa? Ngene lho. Ayo nyambut gawe. Wis roh mesti pokok nyanyi ta. Ora. Apa? Kon joget. Bisa aku nak nyanyi. Kowe iso? Bisa. Jajal kowe nak nyanyi. Mbah dukun lah. Ya. Bisa. Ada. Rasa warai. Ora usah. Bayi Rasa ya warai. wis kok. Kowe anake diwarai. Ada mbah dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya
sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut mbak dukun baca mantra dengan segelas air lalu pasien ada mbak dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut mbak dukun baca mantra dengan segelas air lalu pasien ada mbak dukun sedang ngobatin pasiennya. Non katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut mbak dukun baca mantra dengan segelas air lalu pasien disembur. Ala malah kowe. Aku ana kopine kok. Lho malah penak wah manise. Bocah kok manise ngene Jawa. Iki rasane kaya legi-legi ngono. Bocah malah manise jadro tak dilate. Kok kaya es krim mbok dilat. Ora Ono kok awak kok legi iki ra tumon ah. apa? Iku cek sawetara Mas. Pendek. Ki apa wis dalu iki lakone duwowo banget. Lakone pamundutan. Pamundutan. Oh, iki diaturi lagu-lagu. Lagu-lagu. Mas Gogon ben nyanyi. Mas Gogon nyanyi Mas. Gitar semilir ya. Ada Mbak Dukun. Monggo diaturi Twitter sendiri. Aku rorane mlaku guyu. Sirangan campur sari subur hidup. Ngesti budaya. Angenku ngamboro anambus mega ngidung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi simpan cerina tak titipi kidung tetep ing jantong lungan kang rerambatan Among swara ngrangget jiwaka. Ana ngendi simpan cerina tapi tibi kidung tetep jantong. Rina wengi wayangmu beda atiku singa kerta saumpama kapan boyong aku bisa gegem lintang anggayo enteng rembulan aku samar kuatir lan ngempot sabar mekar ing ora kan jempol ngelakkan tanpa upama tunggu
sing terto anggo nelesi luka-luka ketiga sing aran Ngesti Budaya Putra Jaya Satria Jaya Angenku ngamburu anam pusmiko Hidup tang sesulok padang rembulan Tak oleh ono ngendi simpan jerino Tapi tipi kitung tetep desa lulungan ketambatan swara hangrang kejiwangka layang gitar tak sampir ke angin sumiler ora krasa sliramu tansah tak pikir rino wengi wayangmu beda atiku sino certo saumpama kapan boyong aku bisa gegem lintang anggaya enteng rembulan yo aku sampar kuatir lan muntap cabang sekar mekar ning ora-ora kang sengkang ngelak kang tanpa upama tunggu tumetes sing terto kanggo nelesi lungka-lungka ketiga kanggo nelesi luka-luka ketika Iya, dalah. Adiem lanang. aku Paya lah kowe kok iso nyanyi sekolah ora tau kok nyanyi. Nyanyi, Kang. Pengen apa nyanyi? Nyanyi. Iki mikir dicekel. Alah ya, Lek, aku, Lek. Tak warai nyanyi ning Tirana ya. Aku itu nyanyi, Lek. Bisa ya? Walaku apik. Ya oke. Aku Ya. Tirana tak warai. Hai, anyine, anyi lagu apa, Lek? Lho lagune Didi Kempot. Ide empot. Ya. Iye. Cilianku rambutku dicukur kuncung. Aku lah itu. Atullah. Lah jajal bisa apa ora? Ilianku, embotku. Iye no, Lek. Ora lagu iku. Lah iye. Rambut. Embot. Rambut. Rambut. Nah, ngono lho. Jebulen dengan eno barang. Aja ngel lah, Lek. Apa? Au kok. Lintri Indi. adang telung kati lawuhe bothok teri. Adang long ati awe otak eli. Bar. Sejak nyanyi kok malah. Aja ngono, Lek. Ngono-ngonoan bisa duwe. Aku ndek iki mbok alai kok. Mbok alai. Aku bothok teri. otak eli. Bothok teri. Otak eli. Teri. Botak teri. Nah, ngono lho. Kok iso kowe warna rene mau apa? Ada wok-wok kali. Kowe ku elek oleh. Lah aku mbok jak ning tawah. Heeh. Mbok kon golek odok. Terus Odok mbok kon ekel, langsung mbok kon untal. walah ya. Ala-ala den aku lelek. Kowe ya goblok Kok kodok apa dimasak piye? sik, lagi dipangan ngono lho. Ale mbok kon untal langsung. Ngawur ngene lho, Dil. Iki mumpung yah mene, biasane ning sendang iki kaya wong adus. Ayo dong icek wong adus kowe golek iwak Inceng. ya. Inceng. Ayo, Ketok. Ya. Ayo, Iya. ayo. Ayo, Lek.
diajeng? Ayo Kang Mbok. Numpak perahu ya Kang Mbok. Iya mau diajeng? Aja dia, aku lah kok tok. Aku wis hina. Iya, aku punya aku. Aja di, aku nucok tok. Aku wis hina, aja dia. Dik. Kowe mau golek apa? Golek sang-sangan. Angsanganmu. Nek ketemu antanganem ale nak anang mbok wetane mbok pek ojo. Iya bener. Lah iki. Lho wek kuwi kuwi. Cek janjine lho ya. Sayem bolok kowe kok. Nek tangan-tanganem ketemu, nek lanang mbok pek ojo. Ya ta, Dik? Iya bener. Lah sing nemu atu to. Ye. Iya, aku gelem. Yen pancen kowe seneng karo aku. Aku bali sik. Aku amal karo pakmu ngono. Iya, kowe mara ning Ning omahmu. omahku nglamar karo aku. Neng nenen lho dodone lho ya. Nah, Nek wadone kok tak adol-adol ngene lho. iya. Balik. Tak teni ya. Ya, dadah. Akan dia api, Bu. Akan dia itu api, Bu. Bu.